ngene mo. Sing dadekno wong iku iso sugih srana mergawe apa nasib yo kowe. Ini sing pertama jelas ibu gawe. Mosok wong iso sugih tanpa usaha. Nek usahane wis maksimal baru nasib diletokno. Oh, ngono ya nek menurut pandanganmu. Iya, men. Menurut pandanganku ya tak ngono kuwi. Lah nyapa to aku kok takon masalah ngono? Emangnya ono apa? Ya kak, lapo-lapo mo. Cuma pengen takon wae. Soale tak perhatekno. Nasibe wong iku beda-beda. Ono sing mergawe tapi cara uripe ora iso berubah. Ya emang sebagian orang sih kayak ngono. Tapi teori ini nek mau kerja nih dari akal nanti maksimal pasti hasilnya lebih api. Berarti mergawe itu gak cukup asal mergawe ya. Kudu gunano akal kali maksimal ya. Lah terus kok piye contohnya mo? Contohnya ya akeh to piye. Saiki awakmu tak wae dagelan. Wong iso maju srana pola pikire. Mas yo awakmu kerja rino wengi. Tapi jenis pekerjaanmu ora jelas, pasti hasilnya ora maksimal. Sehingga taraf uripe ora iso berubah. Wah, iya yo kowe. Jane mergawe iku kan kudu ngawiti akale. Ya jelas. Darmo. Oi Min. Aku seneng kalau pendapatmu sing menane mo. Tak pikir-pikir pancen bener omonganmu kuwi. Bener kan bener ya Min. Yo emang kuwi pemikiranku. Wis ta. Saiki lek kon pengen urip mapan, ekonomimu adil dan kerja gunakno akal, ojo otot. Dan terus carane piye mo? Mulai ku tekan ndi? Saiki ngene, aku seneng nak bidang apa dan tekunono mulai teko iku. Karena aku seneng ono apa sing tak senengi. Lah, api iku Mir. Terus apa sing mau senengi? Aku seneng tak bidang pertanian modern no. Tak pikir yo, nek petani nganggo cara sing luwih anyar, pasti hasilnya luwih maksimal. Wah, pemikiranmu apik nih. Iki lho sing tak maksud. Mergawe gawe akal. Iya mo. Aku malah wis sinau titik-titik masalah hidroponik, pupuk organik, lan cara ngatur irigasi otomatis. Nanging aku sik bingung mo. Arep miwiti saka ngendi? Ya mulai saka cilik wae nih, ojo langsung gede. Contohnya, awakmu nyoba nandur sayur nang pinggir omahmu. Nganggo sistem sederhana wae. Yen wis paham carane, baru dikembangno. Wah, bener ya kok. Aku ya kepikiran ngajak kancaku sing ora duwe kerjaan ben kok belajar bareng karo aku. Ngono kuwi luwih apik men. Lek wis duwe ilmune iso bermanfaat kanggo liya. Berarti ngene ya, Mas.
untuk hasilnya. Tapi kan di rumah diopeni nganggo cara sing api bakal nemoni hasilnya. Matur nuwun ya Mong, wis maring arah lan semangat kanggo aku. Aku janji wiwit saiki tak gunakno akal lan tenagaku kanggo gawe urip sing luwih apik. Hehehe, ngono kuwi tak senengi Mir. Saiki ayo ngombe dhisik, ben ketemu ora panas wae. Hahaha. Iya Mo, ngombe dhisik. Sukses, iso tunggu sak menit.